Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niyatul ridha illahi ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asy'ari. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tha bin Yahya. Adallallahu amra fi siyah afiyah. Wa li jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syariqil ardi ila magharibiha. Barya bahriya khususan aba'ana wa amatina. Wa ijdadana wa jaddatina. Wa ustadzana masyayikhana. Wa masyayikha masyayikhina wa liman ista'ana yusabih. Wa khususan sahibi hadzal kitab an-nasr ad-diniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna wa bi'ulumih wa maddana bi asrarih wa a'ada alaina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya'manu minal faza'i al-akbari wa yudha'u ala ra'sih. Wa ya'manu lan aman sapa syahid minal faza'i saking penggedar al-akbari kang gedhe. Ayo ta'ala dan selahake ala rasi yang atas sirai syahid apa tajul wangkari apa kuluk kehormatan al yangku tatu utaya yakut minhu saking tajul langkar khairan ikul weh bagus menat dunia timbang saking dunia wa mafiyalan ing dalam wa malan perkara biha kang ing dalam ana ing dunia Uyuzawwajulan dan daupake sahabat syahid isnata ini ing loro wasaba'ina lan 70 apane zaujatan bojo wadone minal huril ini saking bidadari sing blolok mripate wa yasfa'u lan nyafaati sahabat syahid fi sam'ina ing dalam wong 70 min angkari saking pira-pira kerabate syahid. Jadi iki bisa menerangkan tentang wong sing jihad fisabilillah. Iki dengan Nabi iki bahas tentang wong sing syahid. Dia jelasno innal syahidi indallahi sab'a khisalin. Sak temene wong syahid iku ing dalam ngersani Gusti Allah ada 7 perkara sing bakal didapatkan wong sing syahid iku mau. Pertama ayyang firalahu fi awwal daf'atin min damihi. Yaitu yang pertama ketika darah sing syahid fisabilillah iku mau katakan sedang berperang, contoh sedang berperang membela agama Gusti Allah dan orang tersebut pembela agama Gusti Allah itu mati dalam peperangan. Nah, tetesan darah sing pertama iku detik iku juga Gusti Allah mengampuni dosa orang sing syahid iku mau sing mati dalam peperangan. Terus yang kedua, wa yara maq'adahu minal jannah. Kemudian Allah akan memperlihatkan kepada si syahid tersebut yaitu apa? Yaitu tempat ia di surga. Maksudnya wong sing syahid itu diperlihatkan oleh Gusti Allah arah wujude surga, arah panggon lungguhe sok men sing ape dinggone ing dalam swarga.
Terus yang ketiga apa? Wa yuhalla hilyatal iman. Wong sing syahid iku dihias, dipacake kelawan nganggo perhiasan iman. Terus yang keempat, ujaru min azabil qabr. Wong sing mati syahid iku diselamatkan kalian Gusti Allah saking siksa kubur, saking azab kubur. Wa manu minal fazail akbar. Ayo da'u ala ra'si. Terus yang akan didapatkan oleh wong sing syahid juga iku kan ana itu iki selanjutnya wa yudau ala ra'sih tajul maqar al yaqudatu minhu khairun minad dunya wa ma fiha. Kepalanya akan sarmana cara gampangane semacam mahkota. Kepalanya akan dipakaikan mahkota yang mana yakut itu lebih baik daripada dunia seisinya. Jadi banget mulyane lah kanggo wong sing mati syahid iku mau. Kemudian wizawajus nateni wasaba'ina zaujatan minal huril ain. Kemudian wong sing mati syahid dalam peperangan so'ben ing dalam swarga akan dinikahkan dengan 72 bidadari surga itu maksudnya. Iku termasuk sing akan didapatkan wong sing syahid. Wong sing mati dalam peperangan membela agama Gusti Allah. Ya ora peperangan tok, intine syahid bela agama Gusti Allah lah. Katakan iki secara umum. Terus kemudian yusfa'u fi sab'ina min aqaribih. Yang akan didapatkan oleh sing syahid yaitu somben in dalam tiang kiamat dia dikasih cara mana? Gusti Allah ngizini wong sing syahid tersebut untuk mensyafaati 70 orang dari kerabatnya, dari keluarganya. Itu 7 perkara yang bisa didapatkan oleh wong sing syahid. Ya banget mulyane. Jadi waqala lan indikasi Nabi alaihi salatu wasalam, laisa syai'un ahabbu ilallah. Laisa orang apa syai'un suci-suci ahabbu iku luwih dan demeni ilallah marang Gusti Allah min qadrataini tinimbang saking rang tetes wasaraini lan rang lapet. Qadrati dumu'in muji tetes pira-pira Allah min khasyatillahi saking wedi marang Gusti Allah. Waqadrati jamilan tetasane getah turangku kang den ilangaken fisabilillah ing dalem tuhraku kang den ilingaken fisabilillah ing dalem bela agama Gusti Allah. Iki sak dawuh Kanjeng Nabi sing hadis liya maksudnya. Ora terusane mau. Laisa syai'un ahabbu ilallah min qadrataini. Wa asaraini laisa syai'un tidak ada suatu perkara yang disukai Gusti Allah, yang sing disenengi Gusti Allah, sing dicintai Gusti Allah, kecuali laisa syai'un ahabbu ilallah. Tidak ada suatu perkara itu lebih disukai Allah, lebih dicintai Allah
yaiku min qatrataini wa asarin, yaiku saking dua tetes perkara dan dua bekas perkara. Sing dimaksud dua tetes itu apa? Yang pertama, qatratu dumu'in min khasyatillah, yaiku tetesan air mata sing diteteskan oleh hamba Gusti Allah dengan sebab hamba tersebut itu wedi marang Gusti Allah. Iling Gusti Allah, wedi marang Gusti Allah, meneteskan air mata, iku Gusti Allah demen. Terus tetesan yang kedua sing termasuk di paling di demeni Gusti Allah, waqad rati damen tuhraku fisabilillah, yaiku tetesan darah sing tertumpah ketika membela agama Gusti Allah. Iku dadi ana dua tetesan karo dua bekas. Iki sing tak bahas pertama. Tetesan yang pertama yaitu tetesan darah sing tetesan air mata sing hamba tersebut meneteskan air mata dengan alasan ia takut pada Allah. Benar-benar wedi marang Gusti Allah. Terus meneteskan air mata, nangis maknane. Iku sing pertama. Sing kedua, waqad ratu damin tuharaku fisabilillah, yaiku tetesan darah sing tumpah utawa ya katakan tumpah, tetesan darah sing tumpah sebab membela agama Allah. Bisa diartikan iku terluka dalam peperangan membela agama Gusti Allah. Wa amal asarani fa asrun fi sabilillah. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.